lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Basa pindho tak? Pembukaan yang oke. Pak Ali. Pak Ali sunat. Pak Ali. Kok Pak Ali sing sunat lho? Anake ngono sing sunat. Ora. Bojone sing sunat. Bojone iku meneh. Anake jenenge sapa? Anake. Jadi mau ono kakek pikir ngene ta. Helikopter. Gimana perene penontonnya dengar kabeh. Mau ulang salam ulang salam. Kuwi se mau sih mangan ora akeh wong. Kowe tak aku. Coba nek kowe aku. Ya wis ono aku sedang kono. Bareng asal Mas. Kowe tak aku lho. Kowe tak idoni ketemu. Bareng-bareng ya. Bareng-bareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki do bisu kabeh ya. Sampai ini badan bisu kabeh. Ayo, coba sarkas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cendelok akeh tol. Tapi batinku wong loro tok, iki bodho ketelu. Paling yo wonge do, lagi do kunjung. Ora cendelok kok wong mantap. Donga. Iki mau sing sunat sinten? Sing sunat namine sinten? Ditakoki. Helikopter anu jumpa besok. Aku janji diundang di Indonesia bisa. Begini. Apa oke jual pentolan iki karo aku. Sing ngomong mau sinten namine? Dek Jaki. Putranipun Bapak sinten? Albu Jaki. Putranipun Bapak sinten? Putranipun Bapak Ali. Ibu Nur Rohman. Aku ora ngerti. Iki berarti anake Pak Ali apa Bu Rohman? Anu apa? Anak siji. Anake Pak Ali apa Bu Rohman? Anake Pak Ali. Pak Ali berarti Bu Rohman ra duwe. Mungkin duwe Pak Ali. Anake Pak Ali Bu Rohman. Setugelan. Ora ada di siji lho. Wah, gantek kok Mas. Gantek tak karo kowe pas lahir metune gantek loro. Jangan dinongo kagem Mas Al-Muzaki. Mugi-mugi diparingi kewarasan dan anak sing saleh. Amin marang wong tuwa bisa munggah ning bangku pamulangan maneh. Amin. Kowe dongakno bapak ibuke. Mugi-mugi sak keluarga Bapak Ali lan Bu Nur Rohman. Dadi mau ahli aku. Dadi apa? Dadi ahli aku. Ustaz. Sing apik. Sing apik, Mas. Sing apik. Iya. Wong panane ngomong. Ayo foto. Wis ndonga kok tak edoni. Ndonga ya. Mugi-mugi ya keluarga Bapak Ali lan Nur Rohman dadi keluarga sing rukun, ayem, tentrem lan iso ngayomi tangga-tangga terparung. Nek duwe panganan sithik ya dikeki tanggane diwehi ngono sithik-sithik. Tapi aku dipawehi. Diwehi saweran. Wah, dadi yo ludah. Kowe donane sapa? Aku keluargane. Nah, kowe mbak ae. Aku donane mbak ae. Mane ta ora? Mane ora. Cucuk mana cucuk. Nah, keke. Set. Maju jalan. Kata-kata. Cerai. Ketanyaran.
sejahtera, saling kompak, saling jasa. Wah iya. Yang calon MC ya deh deh. Calon MC, patahan kok petelok. Jadi calon MC. Kok pitik anu, pitik sapu lah ya. Saya lagi ngajak teh, setelah kira ini, seanggan.